Bojone wong dicolong Kakang Lodang iki. Malah wadul simbok. Lah nyoto, Kang. Ngene lho Lodang lan kowe Pilang. Simbok njaluk ya Le. Wiwit dina iki mareni anggonmu maling ngrampok begal lan sapiturute. Ben biyen dilakoni bapakmu. Bapakmu iki katelah maling kondang pakon ku ben dilakoni bapakmu ning aja do tiru lakone bapakmu Le. Mbok. Bapak mati ora ninggal warisan Tegal sawah sing ombo. Bapak mati ninggal warisan kebisan aku maling. Nah, nek ora aku karo adikku Pilang sing neruske nggone dadi maling sapa? Eman-eman nek ora sing neruske. Aku ya duwe sumpah, Mbok. Sekali maling tetap maling. Jos, tetap. Coba saben dina ki dinggo rasan-rasan tangga Le jarene maling kowe iki kelakuanmu ngono kuwi kaya dimarani. Wis tangga, ora usah nongas nangis sampean iki. Sampean iki iso mangan, iso nganggo sandangan. Duwe kok ndi nek ora duwe nek maling. Lila singgo ora mangan lesu ora apa-apa Le. Kowe maling sepisan tok akeh yen bejo awakmu yen nganti sobek kowe dipateni simbok sing kelangan Le. Lila ora mangan ora apa-apa. Lah nek sampean ora nganggo sandangan, arep piye sampean? Saya meneh. Ora usah nggatekke aloki tangga teparo. Gatekke tangga la apa? Sing baku simbok seneng, anak-anak mesti bakal seneng. Mula ya, Mbok, perkara iki rasa mbok pikir wis to. Upama aku mau maling nganti konangan. Ngerti nek sing maling ki Lodang. Kok dileker buntute. Ra wani tak kandhani. Nangis nek mangkel wong ae. Aku bingung aku. Nangis, nangis, nangis. Aja nangis nangis, Gombo. Nek sampean nangis aku malah kudu melu nangis kok tak kandhani. Mangkel wong ae. Leren nggonku maling. Nek aku leren nyambut gawe apa? Nah. Nyambut gawe mocok-mocok kae ra yo ketara le, ora kuwi wong iki. Mocok macul ning sawah. Dadi kuli ning pasar. Piro bayarane? Kayane lho piro, Mbok? Nganti modal ono simbok iki ra bakal ngrasakno penak. Yen aku nyambut gawe mung dadi kuli. Simbok kuwi nagih duduh susu sing wis tak ombe lan mbok ombe. Mongko duduh susu anggone mene simbok iki wis dadi balung, dadi daging, dadi otot kekuatane urip kok dijaluk iki terus piye? Lah wong perkara duduh susu dijaluk kok bingung sampean. Nek anda dijaluk ijoli, ijoli. Lah terus carane ngijoli piye? Tukono susu bendera kene. Mangkel wong ae, wong tuwa nek ngono iku. Tegese ora kaya ngono iku mbok menawa simbok kuwi. Lha opo nek nangis bareng Bang? Ganteke simbok lah opo? Aku ngerti apa sing dadi karepe simbok. prasaja kaya kanca ruwang kae. Ora dadi maling sing gawe kaputi ning liyan, Mbok. Ya, Mbok. Wiwit dina iki aku sumpah ana pengarepane Simbok. Joko Lodang leren nggone dadi maling, Mbok. Sampeyan iki piye kok leren dadi maling? Aku mbiyen urung iso maling. Saiki wis pinter maling sing maling sampeyan. Lho saiki bareng aku wis pinter kok sampeyan arep leren maling. Arep nyambut gawe apa sampeyan? Mergo Simbok nyumelangake duwe anak aku lan kowe mung loro. Yen to dadi maling, ya yen to nggonku tumindak maling selawase slamet. Mungko jeneng menungsa kuwi mesti duweni sobek, duweni apes. Nek nganti kowe lan aku maling, ana apes sing awak, silik ing loro mesti dijini tekan pati. Mula ya kuwi, aku saiki wis leren. Aku wis sumpah ning pengarepane Simbok, nek aku leren nggonku dadi maling, kowe saiki ya tak jak leren. Kowe aja maling ya. Ora. Sekali maling tetep maling. Kang, nek sampeyan arep leren dadi maling ora apa-apa. Neng besok aku dadi maling umpama besok kelakon aku dadi wong sing sugih, maling sukses, lakon aku duwe mobil. Ngerti sama tak serempet sisan. Aku kangamu lho, Dik. Aku kangamu. Dulur-dulur bondo-bondo. Sajane. Dadi kowe moh nek leren-leren dhewe, aku tetep maling. Ya ora apa. Kabeh iki mbok menawa wis beda garise. Dene besok kowe maling. Kowe tak jak leren lah gelem nganti kecekel wong desa, gebuki ngrasake lara, aja sambat karo tuwa. Maling kondang ora iso nyekel aku. Ora apa-apa, Mbok. Wis kowe nek leren-leren aku tak jak leren. Ning ki ngene ya, Le. Saksuwene bapakmu ki ora ana, kowe lak ya ora tau to cilik ning kuburane bapakmu nyekar ning makame bapakmu. Mula kono, Le. Karo nggone. Apa meneh kok nyekar tilik wae ora tau. Matur nuwun Simbok ngelingke kelawan aku. Ya, Mbok, aku tak tilik kuburane bapak miras pantes, aku tak nyekar kelawan kuburane. Arep lapo, arep lapo sampeyan iki? Aku arep tilik kuburane bapak, arep nyekar kuburane bapak. Wong wis bongko nek arep mbok tiliki, balunge lho wis ora ana. Nek ijeh urip sarung ora tau mbok tukokno, wis bongko nek arep mbok tiliki. Dadi kowe moh tak lah apa nek tilik kubure bapak iki? Moh ora apa-apa, aku ora maksa kelawan batinmu kok. Mbok, Oh, piye lho, Jan? dengan Simbok wae. Aku tak tilik kuburane bapak. Oh, ngono Le, ya sing ati-ati ya, Le. Melu karepku ora karepku. Kono melu kakangmu Lodang tilik ning makame bapakmu. Nek perkara tilik makom iki ora tak rewes. Neng tenane aku iki ora negake kelawan Kakang Lodang. Ana lodang, ana pilang. Tak keburane Kakang Lodang. Thank Lodang, lodang, aja kaget, iki bapak sing teka lodang. Yer anakku lodang, wiwit bapak mati lagi saiki kowe gelem tilik kuburane bapak. Yer lodang, bapak nedha nrimo, nanging bareng bapak weruh kowe lan adimu Pilang wis padha gedhe, parandene kowe dadi maling. Keronto-ronto atine bapak lodang, rasane nangis batin. Nanging kabeh kuwi sing salah dudu kowe, nanging sing salah bapak. Menawa nunggak semilan pakartine bapak nalika bapak ijeh urip biyen. Jaman bapak ijeh urip uga maling katelah maling kondang pekuwon iku bapak lodang. Yer ora ketang bapak wis urip ana ing alam antara. Jenenge wong tuwa kepengin tutur marang anak lodang. Tembung gelo getun kuwi tiba mburi. Mula bapak njaluk wiwit dina iki leren nggonmu dadi maling. Wiwit saka desamu Widara Kandhang kuwi mlaku ngetan sawetane kali gedhe Silu Gangga Juwana ana pondok pesantren kondang sinebut Pantingerang. Gelem kowe sinau ngaji ana ing ngersaning Sunan Drajat ya Ki Ageng Ngerang lodang. Mbok menawa kanthi dalan iku kowe dadi bocah apik, syukur bisa dadi kepenake urip. Mung kuwi penjaluke bapak, turutana lodang, turutana penjaluke bapakmu maling pekuwon, bapakmu maling pekuwon. Nganti aku mbengok nyebut jeneng bapak. Iki mau tenane aku keprungu swara sing tanpa rupa. Apa? Swara tanpa rupa. Ana swara tanpa rupa? Entut iku mesti. Lah opo nek ora entuk? Aku ora pangling. Yen to kuwi mau suarane bapak. Ah, kowe iki kok seneng amuk gawe-gawe. Tenan. Bapak iki modyar, bapak wis blongko. Kok ana wong mati iso nyuwara. Nek nyatane swara sing tak krungu ki mau persis suarane bapak nalika urip. Ki mau ra aku dikandhani. Dikandhani piye? Le, lodang lereno nggonku dadi maling. Wiwit dina iki kowe kudu sinau ngaji. Kowe mlaku ngetan parane liwat kali gedhe sing jenenge Kali Silugangga, ya Kali Juwana. Sakwetane kuwi ana pondok pesantren sing jenenge Pantingerang. Ngene kuwi yo percaya ngaji ning kono. Kowe yo percaya ngene. Percaya ora ketang. Wong mati ning nyatane wong mati iso nyuwara iki. Mula ya Dik, nek pancen kowe ngaku aku sedulurmu, ayo nuruti perintahe bapak do sinau ngaji ning Pantingerang. Aku kok malah kudu ngguyu. Lah kowe kok arep ngaji kira-kira wong ngaji untuk beras ta ora? Kira-kira lho kowe ngaji untuk beras, mateni wong. Kadek arep ngaji Wong ngaji ki ora entuk beras, ora entuk duit. Ning wong ngaji ki entuk ngelmu. Ngelmu sing piguna kanggo urip ing bisuke. Elmu kira-kira kena dipangan ate mbok goleki. Sing batu angger maling ya entek nggo mangan tak kandhani. Dadi kowe tak jak ora gelem. Ora kudu. Ora gelem ora Nek rono-rono dhewe ngerang iki adoh. Kowe lagi ape nyabrang kali Silugonggo kelep mati kowe. Kowe tak jak leren dadi maling ora gelem. Tak jak sinau ngaji uga ora gelem. Jeneng menungso kuwi sok kala mangsane sobek. Ana sobekmu besok nganti kowe lara awakmu mergo kowe maling konangan, aja sambat karo sedulur tuwa. Arep ning endi? Kaya-kaya Kakang Joko Lodang kae kok gedhe tekate kepengin sinau ngaji ana ing panti ngerang. Nek kelakon Kakang Lodang kae ngaji dadi wong santri. Lah aku dak maling ijen. Yoh, ora ketang kepiye wae aku bakal nglampati lakune Kakang Lodang. Aku tak melok ngerang.